wong sing tahu diri makome awake. Kira-kira cara pangeran iku dekne sapa? Iku ahli swarga. Dina makome asbab api asbab. Nak makome dadi wong awam api awam, nak makome ulama ya ulama, nak makome wali wali. Cuma masalahe selalu ada wong sing nyongkone tok mergo wis semeh tapi ra tok. Nyongkone sudah sampai tapi urung sampai. Wisuk masyhur ya cerita teng manakib niku. Teng manakib ono wong saleh, saleh tenan yo meh wali tenan. Walhasil dia karena tidak pernah dosa, dekne nyongko anak guru Arabah. Dia mengklaim ini kalau berasa anak ilmiah, dia mengklaim mendakwa kalau roh Arabah. Akhirnya orang-orang bingung apa betul orang fihadi hidar di dunia ini roh Arabah. Walhasil akhirnya dikonfirmasi zaman Wisa Abdul Qadir Cik Sugeng. Amukut pun huwa amubtil. Apa dia benar apa salah? Dewi Abdul Qadir, huwa muhikun fi qawli multabasun aleh. Gitu, gitu. Mana kita terkenal. Nama huwa muhikun fi qawli tapi multabasun aleh. Dia benar, dia tidak bohong. Cuma dia ngalami iltibas, ngalami kejumbuhan. Bias, jumboh. Ini ku, anahu no'a no'ra basiroti. Maksudnya ini sangking soleh, sangking wali ini. Dirinya itu mengeluarkan Nur Basiroh. Lah Nur Basirohnya dia punya manfaat yang ketemu Nur Basirohnya lagi. Lah ketika Basiroh ay roh Nure Basiroh disongko fadzona anahu ro'a robah. Dia ini nyongko roh pengiran. Tapi wa inna maro'a nopo nura nopo Basirohki. Fahmi, saya ingin mengatakan. Wa jumbo. Ini nopo? Jumbo. Lah itu paling angel nih gue lebar busa. Dados, wonten tiang-tiang sing mehtok tapi ora tok. Tapi harus kita hormati biwa istasrofa alewis mehto. Mulanya huwa muhikun fikoli multabasun aleh. Tetap saya Abdul Qadir lah darah ini muhikun aleh. Dia benar. Buat ini omongan itu yang dawe, yang hakikat. Nah, kalau ngaji itu memiliki koloniasi badi matur. Niki fakwa resmi ini ulama. Sing paling angel itu ning bab syariat. Ini rungono tenan. Bab syariat itu paling angel mergo dihitung-hitungan akal. Akal itu kadang wong awam lebih pinter timbang ulama. Kau ulama itu marifi nubuah. Nubuah itu kadang rapati rasional. Wong awam lebih rasional. Contohnya ngeten ini contoh paling populer teng Indonesia. Nak ono ulama atau wong awam atau siapa saja. Pede rada merusak gereja ning Jawa. Alasane jihad. Itu pertanyaannya jihad atau mergo mayoritas. Nah itu multabasun aleh. Sehingga banyak orang kayak Gus Dur misalnya yang bilang nak wong Kristen mbok tindas ning Jawa, sing diwales wong Islam sing minoritas ning Papua atau ning Australia atau ning Amerika. Sing sitok ora wong Islam kudu ketok kuat wong ning Jawa kuat. Tak cerita itu. Padahal kok sing ning luar Jawa diplekat perkara napa? Minoritas. Nah, paling angel ning bab itu. Kowe percaya hukum sebab akibat yo apik, artine toleransi mbek non muslim. Tapi ora kok niati takzim mbek non muslim, tapi niati umat Islam sing posisine minoritas di berbagai daerah. Iwa lan iki sing ditut para kiai. Kiai-kiai alim rata-rata nggih ngoten praktekne. Sarah kula bapak iku mbek preman nggih hormat. Riyen Pak Hudori tekal rejo mbek preman nggih hormat. Perkara nek nak preman nggih hormat gak ganggu santri. Geng-geng ning Jawa Timur nak mbek santri tetep sungkan ganggu beda santri tetep sungkan ono bapak ayu lah beda sungkan kok regani kiai ini. Kiai ini kuwi akrab. Nek dihitung itu kan nak preman diparegi diapii ora ganggu santri. Lah tapi sebagian alif fikih ora wong kok takzim mbek preman. Wong kok saleh kok takzim wong napa? Lah ngoten niku multabas. Maksud iki crito ning bab syariat paling akatan apa iltibas. Aku paling angel ning fikih paling angel. Kuwi ngene napa? Makom-makom fikih utawi makom hakikat itu sami mawon tetep wonten iltibas. Kulo sering digugat tiyang-tiyang. Bagus lho ngoten sing hukum jelas e sepundi? Apik ngapiki non muslim atau preman duwe perhitungan kados wae napa ngeduwi. Ya ora ana hukume, hukum ora jelas. Lah sing duwe Islam nek hukum ora jelas. Kanjeng Nabi nak dawuh al halalu bayyinun tapi wal haramu. Ya, tapi ana wa bainahuma umurun
mustabihah. Jadi nganti mati layu milki amal mesti ono umurun. Tapi barang-barang sing mirip-mirip bener, mirip-mirip salah. Ini yang saya alami berkali-kali dan saya mubasyarah berkali-kali. Ono kiai istiqomah ngami masjid. Nanti tua emeh mati. Anaknya nakal-nakal, soan kulo nangis. Kulo nih dosa nopo, kulo ora tau izin, ora tau nakal, anak kulo nakal. Jadi, aku ya ini jenengan istiqomahan mbah. Istiqomah itu dewe pangeran, dewe guru-guru kok masalah. Gara-gara jenengan istiqomah itu, alumni pondok tak di, soalnya orang nasi imami masjid, kok buat pede. Istiqomah ambek ngrungkepi atau ambek nguasai ku yo mirip. Mana jadi kiai ku orang pati istiqomah mbak. Jadi wong liya jadi peluang gendeng dalam. Astagfirullah. Sangen angen tu. Alumni pondok sama naik kiai ku rano sing jadi imam masjid gara-gara. Dia lain apa? Istiqomah. Mari mikir. Terus mikir. Sekolah leren tak mikir. Ya pun terus mutong mutong depan. Tiga cerita. Lho iku paling angel, lumayan nyata. Wis saiki satu pondok, satu kampung. Mesti ana Bani Hasyim, Bani Muthalib sing wis mapan dadi pemimpin di situ. Ana wong-wong kelas kedua sing dijolakno kiai wis mondok Lirboyo, mondok Sarang, mondok Tegalrejo. Kadang ning pondok dadi ketua pondok, ketua ma'arif macam. Tapi sekali mulai kan ngadepi masjid ku bingung. Jenenge santri karep ya kepen itikaf, tapi semakin itikaf darane ambisi. Wis angel to, Mas. Lha iku kudu kiai-kiai sing kures-kures kudu tahu diri. Oh, ayo coba gali istiqomah terus menutup peluang ya. Akhirnya kalau rukun orang bisa jadi imam kan faktor mereka bali-bali. Lha iku angel, lha iku sing didhawuhno hikam menungso iku. Jenengan ora usah tersinggung iki ilmu. Kulo sering didhawuhi bapak, wong kok nantang istiqomah yo keliru. Wis wani dadi imam ikut istiqomah ngimami terus wis rumat masjid yo rumat. Tapi ke dewa-dewa istiqomah ya keliru. Istiqomah bahasa liya itu rakyat nutup peluangnya orang liya. Dan dari bapak, ada kiai itu ya, kudono saya enak itu. Nanti kiai tenan kudono saya enak itu. Maksudnya ya rondo sablik jadi detail. Tapi niatnya apa? Maksudnya orang kok niatnya itu makam kelas tinggi. Ada kata sekolah barang itu pengalaman di kiai-kiai sepuh sampai bapak kulo. Nanti jadi ini kayak ngata nih, menang pengalaman kurang ada bedanya. Ya, aku paling aneh. Ya, aku sirine Rasulullah yang ngimami, tapi berkali-kali ngutus wong liya kan ngimami. Ya, macam Nabi ora kena ditiru, karena Nabi itu figur besar. Nabi ini, kalau dia sering digugat kayak, lantinan orang tahu ngimami, guys, padahal Rasulullah ngimami terus. Dia tak kecuali. Ya, tapi Nabi ngongkon ngimami. Sampai sing dari sejarah Abu Bakar jadi pemimpin, kalau Nabi berkali-kali ngongkon apa? Ngimami. Umpama Nabi ratu ngongkon ngimami Abu Bakar, mungkin khalifah itu ratu tahu jelas. Mereka koyok sing berhak namung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya iku paling aneh. Jadi Nabi niku pancen unik nih. Riyen tiyang kabudut Jumat niku teng daerah kula Gus Sing wong kabudut Jumat iku buang bagi kira ngidolano kabudut. Marine jeb gejlokan mbek kula. Gus njenengan mati kepen napa? Kan biasa antar kiki. Aku yes, Jumat ya Selasa, malam Sabtu, pokoknya bebas lah. Nah Jumat kan fadilahnya itu hadis ya soha ya. Urusannya sih ngendikan dewe gak gelam kabur Jumat Senin. Mungkin, aduh ya. Ayo, cara kabur Jumat sih ngendikan kabur di Jumat ngono. Halan wa makolan, ini sih ngendikan fadilah Jumat ya kabur di Jumat. Itu Nabi, Nabi ku figur besar. Nggak muji Mekah itu sendul langit. Wah, jenis sholat masjid haram itu kaya sewu. Satu sewu, sewu, entah ngame. Wah, entah ngame Nabi yang masjid Mekah. Tapi bareng berfatwa Mekah, ditinggal. Di sana, ditinggal. Nak muji Ka'bah kaya ngono, bareng saya ikuti kesempatan. Ditinggal. Ditinggal mana yang Medina. Akhirnya sahabat akal diri sahabat kaya Abu Bakar Umar. Kok gak manggon Mekah, fadilah yang ini. Mari Nabi yang kerso. Manggon ya, lah saya ijo kulo tuwo nu ngerti. Umpama Nabi wis afdalul khalqi kok manggon afdalul bikok. Nabi orang terbaik manggon Ka'bah terbaik. Maka dikira yang berhak manggon Ka'bah hanya orang-orang terbaik. Lan iki iki sing terlalu istiqomah ngugemi masjid iku ana alim-alimne pinggir-pinggir kampung kono iku mulai mikir paham iki piye carane nggih naubah. Mergo aneh.
Tapi wong ra istiqomah dari bapak yo kliru, wong ora istiqomah, kiai kok gak jelas. Lha iku, mulane wis didhawono hikam kula apal tenan. Menungso iku ini rumah nontonan manusia itu mangka nat maha sinuhu masawiya fatih falata kunu masawi masawiya manusia itu api ewelek apa mana elek ayo ku istiqomah ngurumat masjid nak ramah jubno wong ake ke istiqomah ngiyai nganti tuwek nak ramah jubno wong ake ayo ku lomo bek masyarakat lomo bek tonggo nak radadek no wong manja wong toma pas api ewelek apa mana pas elek. Ayo saiki ana wong ayu sopan tutur katane apik. Malah te wong berburu mari fitnah. Jajal ana wong ayu judes. Malah apik sing seneng wong tertentu. Mulane nek sopane wong ayu sitok, nek omongan kudu elek. Ya nisa annabi lastunna ka hakim minan nisa. Ini taqaituna fala takhdu'na bil qaul. Garwane nabi ora oleh sopan mbek wong lanang. Khudu maknane sopan. Iki bojone nabi kowe ora koyo wong liya-liya. Kowe nak omongan be wong lanang, falata kudu nabil kau liyo ojo sopan, ojo kudu. Mergo wong ayu kok sopan be wong lanang, pikirane wong lanang iku gelem. Mulane terus ana ayat faya tuma alladzi fi qalbi maradun. Lha iku aneh. Lha dadi nek sing elek gak apa-apa sopan, paham ge. Aku perlu sopane dilarang perkarane. Iku agomo. Misale ana wong ayu sopan, ngaturi kiai rohir sopan. Pun kalau derek mau mbek jenengan jadwalnya kapan pikirannya kan derek nopo hahaha nabi era sopan misalnya sopan kiai pak yai kalau badan utang pengajian jenengan pak yai waktunya kapan ala pak yai waktunya terserah kulo langsung bayar jenengan kulo wah itu mesti rukin gak seneng wah uang ora sopan yang itu agama itu turun makanya ini aku wabena rumah umurun mustaqiyah. Jadi ya nisa annabi lasunna ka hadim minan nisa. Ini taqaituna fala takhdu'na bil qauli. Mergo wong wedok ayu kok sopan si faya tuma allazi fi qalbihi marad. Sekono wong kiai alim sugih duwe akeh terkenal lomo. Berapa orang sing akhire tuma. Tapi kita dadi medhe kiai kok mesti. Ayo milih ndi. Sedengar lah, ibarat paling kurang paling angel itu. Sedengar, geneman kok. Oh, nongkrong khusus gitu. Lah, ngono itu ya makom. Malah nih antarane istiqomah ambek ngugemi masjid mimpin itu ya mirip. Tapi antarane tawaduk ambek mau melok-melok tanggung jawab ya mirip. Lah, ibarat paling rumah. Kalau mau, gue terlalu mundur akhirnya ramelok ngurmat masjid. Terlalu maju nutup. Sengli, ya. Paling rumah ya, nggak boleh. Pokoknya paling rumah itu. Yang ini tu ya makom. Lain kalau suwon saya ngaji tentang beriki. Saaki-aki mojo ahwalu Rasulillah. Saaroh kulo ahwalu Rasulillah. Niku dobel-dobel. Nabi muji kabundut Jumat, beliau kabundut Senin. Nyerita no wong-wong ape, unak kabundut koyok turu raloro. Tapi Nabi badhe kabundut nyun sewu pas sekarat gue loro. Sampai dawuh innalil mauti sakarot. Aku koyok dibacok pedang pengbirang-birang. Merkumpul mo Nabi kabundut. Les ngono engko dadi ciri anggere sing kapundute angel iku wong jahat wong dolim. Nabi Nabi muji wong saleh mukmin nak kapundut koyo turu tapi beliau ya mbak ngalami kapundut koyo wong awam paham nggih kange kange. Mergo rata-rata umat Nabi kok kapundut ya ngoten iku. Dibaturi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibu Nabi. Nanti kalau iruhin barang rapuh korban, Nabi itu ya lucu. Nggak ngancam orang rapuh korban ini rumah nanti rontok medit-medit. Uang kelar korban kok rapuh korban, falah ya korban nama sida. Faham ya, separek-parek medjidku. Sampai sehingga cara ala imat itu salah sah korban itu, verdu. Mereka sing kelar korban, rapuh korban itu. Karena oleh parek-parek apa? Medjid. Nah, saya ini misalnya, wadus poel paling 2 juta. Roto-roto PNS utawi sing rontok-rontok di sawah umpura, kuat. Wah, itu PNS atau pegawai-pegawai yang kesini telung juta, wajah korban, orang oleh para kromo. Tapi Imam Syafi'i tetap darani sunnah. Abu Bakar loma-lomane wong, tapi ratu korban. Umar loma-lomane wong, ratu korban. Ini cerita ini tentang kitab Gunja, kita bisa beli kodir jalan. Ngomongnya janggal, nak arah wajah korban itu sering mayoran, tapi wajah korban kok gak tahu. Wong darani Abu Bakar masjid raiso, seneng aneh mayoran. Tapi yang wajah korban itu gak korban deh. Gue nunjuk nona korban itu gak wajib sunat.
Tapi dia ini sering manyuran, dia nunjukkan aku yang mau darat wedhus. Leku ahwal. Lah Rasulullah ya aneh, kalau nanti bantah-bantahan begian. Gus, saat ini SD-SD ini, saat ini katren di desa-desa, orang juga urunan itu. Nama korban apa? Sapi. Jadi yang kerwaya be korban kurang rongulan nonton kan, misalnya ruhe nurun nurun juta, kalau sak juta apa abu sak juta, enggak cukup no sapi kan cukup bong pitu kan, sana kita yang kita beri. Kalau jenengan saya putih ke sampai udah situ, nah ya sampai udah situ. Lebih kan, kadang silang silang wedo melo ibu cium tu kencan apa? Karena ada yang kota aku sering, jadi tahun ini saya lanang itu melo urun rong juta. Ya be wong wedok liya urun 2 juta cita pokoke selang-seling. Lah kok tahun kedua sing wedok sing urun tapi kok lanangan liya. Wah iku sukses butuh digowo nek kure. Sekarang ini wong ora lek kuwi sing tak kok dijawab kok pol. Awas iki digawe model, pitu sarate lanang kabeh. Betul betul. Wah nak betul kafe. Ngadepi Shiratal Mustaqim liwati wedi kafe. Kadinya dia wah. Nah cara aku itu apa wedus. Nah saya ini uang joko nak teori medis ada engkek. Tapi wedus berapa tiba? Yu wedi darah nabo tinggi. Uang engkek uang saya ini kan engkek engkek. Jadi aku Rasulullah itu aneh. Ngendikan nak sapi genteni uang pitu yuk bolak balik. Unta genteni uang pitu. Tapi tidak ada wedus. Nabi itu masyur. Ini riwayat Sahihah. Korban bikap saini amlahaini. Wedus loro wapik putih disembelih piyamba. Ketika nyembelih yang pertama. Ya Allah hadha minka. Hadihi minka walaka wa ilaika. Ini sangking an Muhammadin wa ahli baiti. Ini sing setunggal makili korban kulo dan keluarga kulo. Sing sitok. Aman lam yudhi min ummati. Sing ra kelar korban tak korbani saiki ila yaumil kiamah. Ayo sapi mau wong pitu wedhus sitok mlebokno wong sak donya ila yaumil kiamah iku nabi. Lah tapi kan nabi mulane aku kodho-kodho iki lha aku apal hadis ate. Mulane nabi ya itu penting ora jelas. Dadi kadang hukum macam nabi ora jelas. Al halalu bayyinun wal haramu yubayyinun tapi tetap wa baina rumah umuran mustahil. Ia penting kalau atur aku. Mengapa kau nak terlalu ngetok nogiaimu itu yore itu, ngetok no premanmu yore itu. Jadi supaya yo, yo mau hitung hitungan ni ngotot diiku. Di antara ni istiqomah, bik menguasai itu yo mirip. Paham ya? Antara ni tawaduk bik pelintlan, yo mirip. Jadi aku sing roh mau ibu basiro, sing roh nama nama tu basiro atau sohibu nama basiro. Nanti kalau suwon pokoknya nak nirun kaji nabi ini panjen hebat, panjen nabi ini diangkat. Al jame, memang jame itu enggak. Nabi itu disepakati secara sejarah haji ini mau sepindah. Hajjah hajatan wahidah. Nabi itu hanya sekali haji. Tapi haji ngelahirno tiga kaifiyah. Itu ifrat, tamattu, iron. Mulanya dari ahli hadis. Kok iso no figur kaya Rasulullah. Kaji ini bisa ngelahirno kaifiyah. Mereka nabi ya lucu. Dia mikot nih sangkut virali. Enggak ketemu Ali kon mikot tinggi. Aisyah kon mikot neng Cirona. Neng tanem je. Neng tanem. Enggak sopo kon mikot neng Cirona. Lucu nabi. Kau mesti orang sih di kongkong tak persis. Nah ni sahabat itu orang kelam. Kalau aku benci rujuk dengan dia semua. Wus tak ada tain. Jadi jadi ono akwal, ono akwal. Lahirnya kan jadi beberapa kai ya. Mabit neng Mina geng ngoten. Mabit neng Mina. Kau wajib neng ini. Tapi ana wong tertentu sing kowe gak usah mabit, kono nang cepet nang Mekah, kowe iku panitia. Akhire dadi istisna ora perlu mabit ning Mina wong sing siko, ya pokoke sing karo saiki napa panitia. Lah saiki wong demi asno, saiki ana hajat mergo tuwa, mergo ribet ya ora usah napa mabit. Nah, piye gambar ge mabit? Tapi ana wong hidup ora usah mabit terus mabit. Ya bareng wong nabi ne wong akeh. Wah, ngene apa? Dadi muji kabudut Jumat, kabudut Senin, muci Mekah sudah langit berfatu, kundu. Lai ku angin. Nah ni ku kalau suwon lewat ngaji ni kita di makom ni ku multabas, multabas itu. Ingat ni. Mengani kalau suwon sementing ku ikhlas, ya sementing nama. Aku ismilah istiqomah, ngugemi masjid, ya ku tu ikhlas tenang. Jadi nanti ku gusti, gara-gara kalau istiqomah itu memasukkan sekian imam.
iku lo dungakno ada masjid lain yang nampung mereka-mereka semuanya jadi kok ojo kok terus mereka jadi pengangguran karena napa saya jadi donga ya Allah karena terdiri masjid ini sing nguasai kula sing diamanati ke kula mugi-mugi calon-calon imam yang lain ada masjid-masjid lain yang mau napa menggunakan amin ya rabbal alamin pun insyaallah kita beringan. Layam bagi lisaniki ayu abiro anwari dadihi fa inna dzalika yuqillu amalaha. Layam bagi ora sayekjo lisaniki kete wong sing ngambah dalan akhirat utawa sing nato ati. Ayu abiro apa yen to ngredhekno utawa ngungkapno sapa salik anwari dadihi. Sangka apa wae sing tumeka ning atine salik. Dadi indahe atine salik. Uta gejolak muka syafai atine salik iku ora perlu diredaksekno utawa ora perlu dikowar-kowarno ora perlu dijelasno. Dadi wong-wong sing usul ngalami waridat iku ora perlu jelasno. Apike ora usah dijelasno. Fa inna dalika mengko sak temene mengkon-mengkon at-ta'bir anil waridat. Fa inna dalika mengko sak temene mengkon-mengkon at-ta'bir anil waridat. Iku yupilu, iku iso nyidekno. Sama kata akol la yukilu iklalan. Ono sing maca yakilu amaluha ge sami ya. Nek diwaca latin yakilu amaluha tapi kadose pas mutaati yukilu iku iso nyitekno apa takdir andil waridat nyitekno amalaha ing amale waridat utawa ing reaksine waridat fi kalbiing dalam atine wong. Wayam nauhu lan iso nyegah apa takdir andil waridat hu eng wong utawa hu eng salik wujud sitki eng wujude kejujuran ma'arobi sertane pangerane salik jadi ini kita hikam wong sing lewas usul ning pangeran terus ngalami kekayaan batin mengalami kekayaan rohani kula bali malih wong sing usul ning pangeran ngalami kekayaan batin atau kekayaan rohani nak iso api e ora usah dijelasno ning wong liya. Mereka nak dijelas dengan wong liya, akhirnya waridat gejolak hati atau kekayaan hati, iki kurang reaksi dengan hati. Gara-gara sering dijelasno sehingga orang sempat nambahi hati tambah kuat. Mereka banyak diobral, cara bahasa saat ini banyak apa? Diobral. Faham ya? Langun itu tidak ada ngurangi jujurnya dari pengiran. Ya, tapi bolak-balik, niki salah satu teori. Nanti hikam sing guri-guri ngendikan kados ini ngendikan tapi nak kowe ditedir kadung ditedir jelasno ya jelasno wae perkarane wis ditedir jelasno kados Syaikhul Qadir ge biasa jelasno aku Hasan Asadi ge biasa jelasno misale ngaten iki sing kula alami ini rumakno tenan sing kula alami kula saya itu pernah ngalami pertanyaan gini Allah itu satu satu itu ya satu hak Allah itu hak. Saiki bedane apa hake Allah sing mutayakkon sing mesti ambek hake siji ditambah siji ku loro. Padha-padha. Dadi ku tengah ati wonten jawaban ngeten dan ini saya obral karena ini urusan ilmu. Misalnya ini rumakno nggih. Ini boto. Boto ini ya boto. Dua boto iki sing ya siji tambah siji pinten? Kalih. Hak napa hak? Hak. Tapi hake siji tambah siji loro nak mbok praktekno ning alam nyata iku hakun zail, barang hak sing iso ilang. Rupa-rupane opo ketika boto ini dihancurkan kowe saya iso darani siji ditambah siji loro perkara ning botone sing sito. Ilang. Kulo nganti sujud ning pangeran saking syukur iya. Bedane hake Allah mbek hak liyane opo? Hak liyane hakun zail, kowe iso muni siji ditambah siji loro, lha tapi nak sing siji dihancurkan. Kowe muni umpama siji ditambah siji loro, kan muni umpama. Perkara ini, barang nyata ini hilang. Paham ya? Sama sih kalau maksud. Jadi hake siji ditambah siji loro, boto ditambah boto siji jadi loro. Iya rabatane cek loro terus, karena siji itu dihilangkan. Kau bisa muni. Misalnya kayak muni, nah, boto itu nak ditumpuk, itu sing dhuwur, sing isor ra ning dhuwur. Bener kan omongannya? Tapi, iki ra iso abadi, soalnya ada kejadian diwalek. Tapi nak hake Allah hak sing ra iso kualik-walik, ra iso rubah mergo kok ora iso ilang, sifate Allah ya ra iso berubah. Lah ngoten niku nggih muka syafa iku jenenge waridat. Lah waridae wong alim utawa wali iku kudu disampeno. Nak ora malah kitmanul ilang.
Ya tapi tentu ada kondisi tertentu sing ora perlu disampaikan. Lha iki disebut layang bagaimana ne? Idealnya begitu. Padahal kita itu nganti roh ilmu kathah barokah waridate padha para wali riyen dijelas. Jadi waridat itu macam-macam. Di kula baleni malih iki. Nak hake Allah itu hak sing laza ilallah. Mulane disebut la ilaha illallah hakum maujud. La ilaha illallah kalimatu hakin. Itu kalimat hak sing abadi. Mergo nak kebenaran liyane Allah ora iso abadi. Misalnya kalau ono presiden, wadil, sayang rakyat. Wah, wong presiden ku bener sayang rakyat tenan. Kok puji-puji bapak proklamator, wah bayange pol be rakyat. Dene misalnya nganti mati sayang lah be rakyat, tetap selesai apike. Bareng wis bar mati ya son. Wah, saiki iki adil, wis mati, ora iso adil. Apian be rakyat, wis mati. Wis apike. Wong nek wong ayu tuwa wis sampe. Wong ku ayu, wae ora sabar diger tuwa ya. Ilang kukulen. Ilang. Lah iku bandingan lah ngoten iki waridar kula nganan. Siji tambah siji mesti loro, loro tambah loro mesti papat. Tapi hak ngene iki nak mbok praktek to iku ora hak sing wujud terus perkarane nak mbok praktek ngono iki sah nyata. Ono botol loro ditambah loro dadi papat lah nek botolne loro hancur. Piye saudarani? Iki botol loro tambah loro ndi lorone wong saiki? Iya. Kalau juga lama tu. Lama tu juga waridat. Banyak orang sing ngalami beberapa. Ya, termasuk wali-wali di mata niku. Dene bareng nyembah pangeran dijajeni swargo. Suweneng dene wah nyembah pangeran ramadhan dijajeni swargo. Suwe-suwe izin. Duh pangeran wah jadi pangeran tanpa swargo. Izin terus muni jaluk swargo izin gusti keinane kulo. Umpama jenengan ranggawe swargo, kulo terus nyembah jenengan. Masya Allah, astagfirullah Gusti, astagfirullah, nangis. Pada nangis akhirnya pun Gusti, kalau nyembah jenengan, perkara ini jenengan ku pengeran. Ben parah jenengan, ku akhirnya dikarapnya, kok ku pengen parah. Terus akhirnya nangis meneh. Sesuai kalau sesikam itu niku. Ono wong, keyakinannya jenengan niku untuk hidayat, yang maringi hidayat apa? Allah. Kaifa tatlubul ajra mimman huwa muftihi ilaika. Kula jeling redaksine. Waras apa waras? Wong nuntut opah ning gone wong sing ngekeki. Misale contoh gampang ngeten iki ruwono tenan iki. Betapa waridate wali iku markno ning pangeran. Misale nggih Ruhin tak kei dhuwit 1 juta. Rukono nggih tak kei dhuwit 1 juta. Khin nggih tak kei dhuwit 1 juta. Nggo mergawe. Bareng Ruhin dhuwit 1 juta digo mergawe berarti nanti 10 juta. Barang sukses berarti 10 juta taruhin nuntut kula. Gus, aku kudu mbok kei opah, mergo aku mergawe ku sukses. Waras ta waras? Gak waras kan? Wong modal sing ngekei aku bareng sukses dadi sugih malah aku dituntut. Lah kowe nuntut pangeran swarga koyo ngene iku, hidayat minallah, kowe diparingi hidayat saka Allah. Kowe iso zakat dunyane Allah. Kowe iso sugih. Duwe pangeran. Lu bareng kabeh kok pangeran sausih kowe saleh nuntut pangeran kon ngopahi. Wong sing ngekeki kok mbok tuntut. Wah. Wah, akhire kan ketara eleke nuntut swarga eleke. Ya wau kaya ana wong dikeki dhuwit nggo modal. Sugih, bareng kasil sugih malah nuntut sing ngekeki modal. Wong wis sukses kok. Paham sik kok. Saiki sampean iso salat hidayah di sinten. Pangeran, iso di duit, iso zakat, iso sedekah dunia ini semua. Pangeran, bareng iso sedekah duit pangeran, iso ngomong pangeran gua tuntut. Kaifatat lubul ajro miman huwa muhdihi ilaika. Bagaimana mungkin anda menuntut upah, sangka uang sing ngekei hadiah ini? Kue. Itu waridan, tapi nyatanya ajate ulama waridan itu dijelas. Mulane masalah dilarang jelas no, dia delok kondisi ya ada kondisi sing perlu dijelas no, ada sing no bobo, paham ya terus kulo suwon, mokai urip wis biasa mawon aku pengen jelas no, jelas no, aku pengen boten gitu boten, karena dawe hikam layam bagi lisalik itu ndak selamanya dipakai, nyatane hikam biambak beberapa kali jelas no waridate poro wali, kenapa waridate poro nopo wali, terus niki masalah-masalah sing nopo ngin delok kondisi ya. La tamut danna yadaka ilal akhdi minal khalaiki. La tamut danna ojo dawakno sira yadaka ing tangan sira.
Kece dawakno tanganem ilal akhdi maring jubuk minal khola iki sang pira-pira makhluk. Kowe aja geman tomak nenggone makhluk arep-arep dikai makhluk. Kecuali illa antara, kecuali yang to ningali sira. Annal mu'tiya sak temene sing ngekeki. Fihim ing dalam khola iku maulakae mu pangerane. Kowe nak dikai wong, nak pancen ijek yakin iku sing ngekeki makhluk iku aja jubuk, nganti keyakin iku peparinge pangeran. Fa idza kunta mongko nalikane ana sira iku kadzalika kaya mengkono-mengkono ru'yatu annal mu'ti maulaka paham ya kadzalika ai antara annal mu'ti napa maulaka atau kadzalika ai ru'yah kadzalika ai ru'yata bi annal mu'ti napa maulaka kowe nek wis roh tenan sing maringi namung Allah fakhut mongko ngalapo sira fakhut mongko ngalapo sira mak ing perkara wafaqo kang nyocoki kang sira Fakut mongko ngalapa sira maing perkara wafaqo kang nyocoki kang sira apa al ilmu ilmu. Dadi ngaten nggih misale kula disukani tiyang napa-napa. Oh iku syaraté nampa kudu yakin iku rezeki ka pangeran. Nak nganti ke nganggep iku sangka makhluk kuwi sirik. Dan iki penting dilatih, memang berat tapi harus dilatih. Ya carane bakal hasil putus asa. Selama ini konsep putus asa nak cara fikih kang ngeten kena dadi kiai di toko atau di penggawean gak tomak ning wong liya. Itu ya bagus. Barokahe di toko di duit dhewe di pekerjaan gak pati tomak. Iki kados kula kula ngalami piyambak, kula nu tetep gajah gaji minimal per bulan. Yang kira-kira umpama tanggo tuku beras mbek anak bojoku iku cukup. Iku tetep ngilangi tomak cara syariat. Nggih cara napa? Syariat. Nah cara ilmu hakikat ngilangi tomak luwih sederhana, luwih gampang. Urepe metung per detik atau per menit. Nak ora iso per sedina. Ki misale kados kula, nak bayangno sampeyan di anak diputu, sampeyan mantu nyunatno anak entek akeh, kepengin bangun omah entek akeh macam-macam dak. Waduh entek akeh, sampeyan mantu diputu entek akeh. Duwike sapa? Sampeyan tak nggo apa? Ruwet. Nak ruwet itu terus tomak. Lah tapi nak ngitunge nganggo wong-wong suhud. Sesuk iki urip ta ora? Sesuk iki urip ta ora? Urepku mau sedina, sedina kan butuh duit mau piro. 24 jam butuh duit pinter. Ndak banyak kan? Wahagaza. Sehingga Anda dari awal sudah nganggap hidup ini tidak perlu dibiayai banyak-banyak. Karena misalnya Senin, yakin mati Selasa. Selasa yakin mati, Rebu. Rebu yakin mati. Kemis itu disebut, wa'amal li akhiratika, ka'annaka tamutu ghadan. Jadi ikmal li dunyaka ka'annaka ta isu abad. Dan kowe ngamal ning dunya kaya-kaya urip selawase. Misalnya Senin rasidho untuk duwe, ah besok ijo ono dino. Senin rasidho kerja, ah besok ijo ono dino. Seakan-akan hidup itu selamanya. Maksudnya rapuru harus kamu selesaikan sekarang. Karena seakan-akan hidup itu. Tapi ya ono mubalek sing nyampe no. Kerjalah untuk dunia seakan-akan hidup selawas. Jadi di duwe sing ngake nanti kena gurep. Selawas, sarap ya. Mana nih orang ono, kaya kerja ning dunia, kaya-kaya urip selawas. Mana nih tertunda gak apa-apa, karena besok masih ada hari. Tertunda gak apa-apa. Misalnya ngelamar, dan dino ini kaya ditolak. Kapok, besok aja orang berdoa. Besok ngelamar pun, eh. Duruh ini ditompong, baru ngelamar pun. Jadi nak, terus dua kali. Sakirin tuh. Tapi nak akhir atau orang kudus aja itu, besok wis mati. Tapi tafsir yang keliru tadi populer. Aku nyurah roh keliru kok populer. Padahal nak gua arti nong ngumpulo dunia kok gurip selawasnya bertentangan mbak nah akhirat kok mati nopo. Maksudnya aku ngamal ning dunia kok gurip selawasnya aku kira-kira ibu deku seseorang apa-apa barang dunia wajah sesuai jana di dino. Sesuk gagal menes, gak apa-apa sesuk jono mati. Tapi nak kowe kepengin tahajud atau ben witir, harus sekarang, sesuk mati kok. Jadi kowe ngelilir jam 3 kok ngantuk, opo tahajud. Sesuk-sesuk ora iso, sesuk wis mati, kudu witir saiki. Paham gak dong? Awakne kepengin sedekah. Sesuk ora usah sesuk, saiki sesuk wis mati, wae bumi tahajud rina sedekah. Misalnya salah mbek bojo mbek kanca, nek sepuro kudu saiki sesuk wis mati. Woi tiap apa itu? Mana ono se kuwajo dengan se wali ono kacau ni. Ono wali mesti hamam kamar mandi. Terus aje Thailand umum hamam. Nak wong Arab bisa zaman Imam Bukhari jenis hamam. Wong Arab nak pakai nak telu ya. Disar, siar terus juga. Nampak disar, siar juga. Kaos dalam, baju,
enggak juhem ngeten iki. Terus ngangge napa? Jubah. Wong Arab iki jubah kan enggak pakaian terus dirone udo kan mboten to nggih. Kan iki napa? Dobel-dobel. Walhasil saya iki sik udo. Wis kira-kira isih adus sik bloter. Ngajak santri. Iki critane Imam Ghazali, betapa wong dhisik urip diitung menit detik. Saya iku krungu ana wong kok hamam ra duwe jubah, pokoke njaluk. Jadi cek udah nih jurus jeding kerung uang jaluk kau doni santri nih cung jubah ku kayak no. Kau jurus jeding, kau jurus kamar mandi. Semurite ya kurang ajar. Ya sehalah taku nubak daan koros tamin alhamma. Buat jenengan soda kau nopo nopo sahur saya metu keng nopo. Hamma mungkin jeding. Pasti cara tak kemelak buat pas buat nubak lembab. Waikan terus senani biasa. Waikan. Wama daya monuni ayukal liba kalbi an a atas sedek. Kui so noto atiku, so wae aku beratus terus aku pengen apa? Sedek. Lai so wae artinya, so wae aku beratus pikiranku terus aku pengen sedek. Kemudian kepengen langsung. Lainnya uang nak niat lo mau tenan, mau ke kuburan lo ya sanggup. So wae nggak sedek kau pas nih kuburan, terus nengbimbi. Perkara ini cepet-cepetan, yo rasa dipikir, cepet loh nembok. Wasariu ilama protein cepat cepat tu rasa apa? Dipikir. Leku lama. Mulanya Umar bin Abdul Aziz ni, nganti orang doyan korupsi. Teori dia sederhana. Dek ni, pertama uripe mewah zaman orang jadi khalifah. Bareng jadi khalifah, ngundang wong bedui. Wong bedui diundang. Niki cerita tentang Khilyatul Aulia. Khilyatul Aulia ni, kitab Hindu, kitab Asia. Jadi sebelum ada kitab Asia, Imam Ghazali ngidolakno kitab nopo Khilyatul Aulia. Wong bedui ditakoki. Ya bedui. Umpama wong iku mlarat-mlarat, terus mangan kurma telu, ngombe banyu sak cingkir, iku urip ta ora? Ya urip. Ya urip ning urip, nah setengah dina wae urip. Dijawab ya bedui jujur setengah dina wae urip. Nak kurmane 6 rong cingkir. Wah niku mun urip sedina niku mun saged urip sedina. Lah niku maksud langsung nangis. Fatimah za adkhulunna. Lah nak ngono lah apa aku mlebu neraka. Semenjak iku dek niku mangan iku pokoke sing dadekno urip. Iku mau kurma telu esuk mbek kurma telu sore. Artinya nak weteng urip mau cukup sak mono Fatimah za adkhulun nar lah apa aku mlebu neraka. Firmane mlebu neraka beberapa aneka ragam makanan. Kemudian ada rokok bae mau apa? Jadi sebenarnya orang-orang baik itu sederhana, cara berpikir sederhana. Lah pemenang tok tomak barang, maksudnya balik apa pemenang tok tomak barang, mau butuh aku mau kurma telu wae kok tomak barang ning duwe pejabat miliatan wong butuhe mok. Lah nek kowe ra iso ngilangi tomak lewat duwe toko, lewat PNS, lewat duwe penggawean, ilangi tomak lewat sesuk mati. Nah sesuk kesuwen detik ini soalnya mati, detik ini mereka mati, bila mangan itu cepat mati. Nanti kan Nabi hal tercepat di dunia itu mati. Uang mangan itu bila masak, noto piring, mulu, mati buat dan kecelakaan tor mati. Jadi mati itu lebih cepat. Mati bila mangan cepat deh, cepat mati. 0, sekian detik tabrakan ter mati. Bagaimana anak pesawat lebih cepat lagi. Sahan juga cepat orang terima mati. Kalau pikir kuno terus kan hilang itu mak, karena anda ada wa amal di akhiratika ka anaka nak dewe Umar sing masyhur gini ku ida asbahta fala tamtaziril masa wa ida amsayta fala tamtaziris sopa kowe nak esuk aja ngenteni sore nak sore aja ngenteni artine nak ngamal esuk ya esuk itu juga nak ngamal sore ya sore itu juga pokoke engko-engko iku aja perkarane setiap saat ana kemungkinan mati paham lah nak wong di pikiran ngono otomatis ngilangi nopo to toma. Jadi cara ngilangi toma itu beberapa ulama fatwa macam-macam kefiah. Lah nek kefiah paling gampang ya cara syariat iku. Duwe toko dhewe, duwe pegawean dhewe ben ra toma dikeki wong. Tapi nek sate toma ya kurang akeh. Tokoku mau hasil kurang apa? Akeh. Lah nek terpaksa nampa sangka makhluk niku kowe mbok jupuk kudu yakin iku paparine pangeran. Nek wis kejupuk kudu sesuai el. Niki kula waca nggih, kula waca nomor 25 nggih sarane. Mergo niki adate wong Jawa nggih, adate wong Jawa. Mun kula wacaan menawa nggih. Dados napa
Nak wong Jawa kan nak digawe nolak iku kan pamali gitu apa? Cara mriki nopo pamali nopo? Napa? Cirian ya. Tetep ngeten ya. Niki bener monadat niki bener dadi iki Jawa walim tenan. Qala Abu Thalib Al-Makki halaman kedua nih. Halaman 25 baris kedua. Qala Abu Thalib Al-Makki radhiyallahu anhu wa fa'ala dalika jama'atun min at-tabi'in. Ja'at ila Fatah Al-Muwaisili suratun fiya khamsuna dinar. Dimulai dhisik ulama iku nak sing salam templek ya akeh-akeh. Fatah Al-Muwaisili tau disalami templek tiyang 50 dinar. Pinten 50? Padahal sak dinar niku 4,2 gitu. Sak dinar pinten 4,25 atau 4,2? 4,2 napa ten 4,25. Berarti nak disalami templek 50 dinar sak dinar yo ini padha karo 4,2 gram. Nak disalami templek 50 dinar. Wes wagen ya. Bener? Bener? 200 gram lebih. Nak sak grame 300.000 berarti 300 ping. Wes akeh. Piro yo loro duit? Bener? 60 juta. Jadi mulai dhisik ya wis ana sing wong tok salam templek piro? 60 juta. Jadi Fatah Al-Wazili tau disalami templek wong yo 60 juta. Khamsuna napa? Dinar. Dene asline mo. Terus ternyata ana riwayat hadatsani atau anan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qol man ata wa rizqan min ghairi mas'alatin faraddahu fa innama yarudduhu 'ala Allah. Uang tok rezeki tanpa jaluk kok nolak iku berarti nolak rezekine pangerane. Iku mulane kula darani iki Jawa iku pinter. Dadi nek dikeki wong iki ditampa ae. Apa meneh wae kompina dinar wajib ditampa. Nek nak nolak iku padha karo nolak rezekine pangerane. Ya tapi nek gedang gosok ya ora apa-apa nek gosok. Dadi iki Jawa iki pinter-pinter. Wong tok nolak iku ora gelem. Wis cocok ana dalile, wis cocok. Asal gak tomak. Lah nak cerita tomak sing masyhur gini ku. Dados Ahmad bin Hambal nate mlampah-mlampah teng pasar terus kepanggil Abu Ayyub. Ini cerita ge cerita teng sarai niki. Abu Ayyub ku tukang manol cara mriki tukang manol. Walhasil Ahmad Hambal bojo dakik, bojo napa? Napa jenenge? Wong Arab dakik niku tepung gitu, tepung. Walhasil beliau gak kuat gowo digowo Abu Ayyub Al-Hambal. Bareng pas tok daleme Ahmad pas waya roti ku mateng. Jenenge wong mlarat manul roh roti rak suweneng. Abu Ayyub ku wali. Akhire Ahmad matur reng putrane, "Ke anakku Abu Ayyub buka irong potong. Pas dikai boten purun." Ngene iki kula waca mong ing sing halaman 23 ben roh carane ngilangi tomane. Mun kula waca mong arepe. Pas laro dakikon walam yakun fil maudi mayahmiluhu fa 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 Ayyub al-Hamal. Fa hamalahu wa tafaili Ahmad ujro tahu bareng berjubai salam ada kolektor baca isnilah istafako anak kolektor kot khobazu makanan indahu menadaki watarokul khubza ala sari jadi wis lesu kan ya wis lesu bermanol roh roti dituwato ning dhuwure meja yunsaf lagi dirsi faro Ayyub wakana ya sumudara fakol Ahmad ibni soleh itfa ila Ayyub minal khubzi jadi Ayyub itu kaya roti rong potong bareng tidak ikutan buruk. Mereka pasti kok dene atine tomak, wah lesu mangan roti cocok ya, pas tomak. Lah bareng mboten purun niku jare Imam Ahmad ndok huma, wis bareng. Akhirnya Abu Ayyub mulai. Pertama dikira ora gelem. Bareng mulai balik kanan beberapa langkah dene semantep ora butuh tomak ning wong. Anake kon nututi Mbak Ahmad. Eh anakku tututi Abu Ayyub rotiku kae. Bareng ditututi gelem. Anake kan gawe mau ora gelem kok saiki. Terus Imam Ahmad ngandani anak Ayub itu wong alim, wong soleh. Pas bokai pertama dekne tomak mulane ora gelem. Tapi sakwise dekne iso nglawan tomake mantep ra tomak dekne mulai yakin gak tomak lan yakin apike ora arep-arep. Berarti kan putus asa. Terus dikai. Berarti dekne pas dikai kedua dalam posisi tidak tomak. Mulane ditompo. Saiki gerayane atine dhewe-dhewe paham. Dadi kan ati tak kai wong Liki Arto, Alhamdulillah Pak Surato. Joko dewe-dewe, akhirnya anaknya takok, mergo pas pertama dikne Toma, pas kedua boten nopo, Toma, mulanya dewe nopo, dewe Imam Ahmad nerang nani anaknya, Ajita min roti wa akhdi, kue gawa ya, mau ragelem kok saiki gelem,
Kola na'am. Kola hadza rajulun saleh. Ini dawuh Imam Ahmad komentari. Hadza rajulun saleh. Lamma ra'al khubza istasrafat nafsuhu ilaihi. Dene bareng roh roti, bar manung kan kosel. Tomak dene. Falamma a'tayna ma'al istisraf raddahu. Ketika dekne tomak, kita gai dekne no, nolak. Suma ayisa, bariku dekne putus asa mulai. Farodatna lahu ilahi badal iya. Fakobilahu. Jadi sing dikai kedua, itu ayo pak wis putus asa toh gitu. Berarti tidak tomak. Mulai kena dikai uang yang ngono. Napas tomak, jauh tompo. Napas roh tomak, tompo. Lah nak tomak terus, gak bisa nompo terus. Ayo, sembuh. Pikir dewi, sepawai ngono. Moga yang ngono. Bukan kalau terus lagi halaman 26. Rubama tahyal arifu ayyan fa'a hajatahu ila maulahu liktifaihi bimasyiatih. Rubama tahya terkadang isin banget sapa al arifu wong sing parek pangeran. Rubama tahya terkadang isin banget sapa al arifu wong sing parek pangeran utawa wong sing makrifat. Wong sing makrifat iku isin ayar fa'a ing yen to nglapurno kondo sapa arif hajatahu ing hajate arif ila maulahu maring pengirani arif. Uang nak para pengiran tenan. Ape matur hajati matur Allah wa isin. Mergolik tifaihi krono ngalap cukup ya arif. Ngalap cukup bimasi adi iklan kersane Allah. Uang nak para pengiran tenan. Lopar lapor dunga dungo iku isin. Pengiran ramelo utang lapor utangi. Pengiran ramelo dihajat lapor nopo hajati iku isin. Perkarane ngalap cukup bimasi adi pengiran. Fakifa la yastahi. Fakifa moko halikoyo po la yastahi ora isin. Sopo al-arif ayyar fa'aha ingin tong lapurno sopo arif ha'ing hajat ila kholi kotihi maring makhluke Allah. Jadi wong sing marek pangeran lapur kebutuhane ning Allah wae isin. Apa meneh lapur ning apa makhluk. Ini jelas ya. Izal tabat ha'ale ka amroni fangzur asqala guma ala nafsi fakta bi'du fa'innahu layat kulu alaiha ila makana hakon. Izal tabat ha'alikane jumbuh. Idal tabasa nalikane jumbuh, nalikane ora jelas, iltibas ora jelas. Idal tabasa nalikane ora jelas alaika ing atase sira, apa amroni apa perkara loro. Iki tak lakoni apa ora ya, iki tak lakoni apa ora. Fangzur, dadi ada dua hal yang sama-sama baik. Kowe ora roh sing apik iki. Fangzur mongko ningalono sira. Atkola guma, ing luwih berat-berate amro ini. Luwih berat ala nafsi ing atase awak-awak ing atase nafsu. Nah ana dua hal sing jumbuh ning kowe, lakoni sing paling berat. Jadi misale kabeh sedekah, sedekah ta ora ya sedekah ta ora. Nah paling berat sedekah ke sedekah. Tapi ketika perbandingane ta ora sedekah isin, didelok wong akeh. Nah ngono rasa sedekah, tapi aku isin. Ternyata paling berat iku kowe isin, ya rasa sedekah. Perkane jelas motifmu riya. Tapi nak sedekah ndak kok motif medit sedekah. Berarti dengan sedekah ke ngelawan medit. Tapi nak sedekah ora motif riya atau ora sedekah mergo motif riya. Pokoke ngoten nggih pokoke lawan ngambil sing sikap paling nopo berat kanggo nafsu. Lah mergo anggere sing nyotoki nafsu iku berarti elek. Sing nentang nafsu berarti apik. Jadi misale wau nggih. Sedekah ora tapi nafsu kan seneng medit. Berarti sedekah, berarti ada sedekah ngelawan medit. Tapi nak sedekah ora, wah nak ora sedekah izin didelok wong akeh. Berarti nafsu kan mendukung riya kan? Ya rasa sedekah karena tadi nafsunya mengajak nopo riya. Wis ngoten iki. Izal tabasa nalikane dadi jumbo alika ing atase sira apa amrani apa perkara loro. Sanggur mongko angen-angen sira to delok sira afqa lagu mak ing luwih berat-berate amro ini ala nafsi ing atase nafsu. Sing paling berat iku ndi? Lah fakta bihu mongko anuto sirohu ing askola guma ala nafsi. Wis anuto sing paling berat. Fa inna hu mongko sak temne kelakuan iku layat kulo ora berat. Fa inna hu mongko sak temne kelakuan layat kulo ora berat alaiha ing atase nafsu. Apa ilama kecuali perkara, apa ilama kecuali perkara. Kana kang ana apa mah? Kana kang ana apa mah hakon iku ha. Dadi walhasil niki gampil ya. Latihane gampang. Jadi kados kula ngalami bolak-balik misalnya tahajud. Kadang kula niku pengen tahajud, kadang mboten tahajud to ora. Sing jelas nek ora tahajud niku turu. Turu iku seneng nafsu, tak melek. Nafsu ora seneng, ya berarti tahajud.
Tapi kok kowe anggere sajud kok mikir kepengen njaluk duit sing akeh urip kepenak kok nafsu ambek maca tasbih. Lho apa ana maca tasbih? Ya maca tasbih wae perkara niku ora ora ana hitung-hitungan apa? Nafsu. Wis kowe walhasil ngoten nggih tetep. Kula nate roh tenggene kitab-kitab usul. Imam Abdul Qasim Al-Junaidi kada murid wiridane padha papane padha gak usul-usul. Muride sese takok. Sese takok, kula kok boten saged usul kok jenengan. Yo, kowe nek arep usul ora usah wiridan. Kowe mara pasar mblajakno bojomu. Sayur-sayuram gawa dhewe, nek iso angkat ning ndas. Ya sayur-sayuram gawa dhewe nek iso angkat ning apa? Ndas. Subhanallah, niku boten pantes kangge kula. Yo iku mari ra usul. Kowe wae men wiridan ning ngene, menjen wiridan kok penak nganggur. Tapi nek kowe ngetro bojomu ning pasar gawa sayur baru mbok gawa ning dasem kowe isin perkara takabur. Yo takabur niku sing mari ora usul-usul. Lah nek kadang wong usul kuwi pas ngetro bojomu ning pasar kadang. Lah iki penting kula aturaken karena kadang kita wiridan awak rewesik. Paham ya? Sale awak dhewe iki. Bar subuh wadus sesubuh, bar subuh wiridan. Wah enak lah awak resik tengok-tengok wiridan. Sementara mbok bengok-bengok misalnya wedhuse kon ngangon utawa omah sapa ni waduh kiai sik nyapu. Misalnya kowe dadi kiai yang mbok mawam. Lah iku nak cara pangeran, ape nyapu? Perkarane iku nglawan apa? Nafsu. Lur kula bolak-balik, kula sakniki wis kiai bolak-balik. Bersubuh sampai mulang, diutus nopo teng pasar. Ingati sakniki, biasa kula teng pasar. Oh biasa, bojo kula blojo randa ini kon parkiran. Jadi kadang-kadang wonten sing ora nak kula wong alim, Gus pirang mriki gak jajal tawadhu. Gus elmu mbok kaya kuyen nabi ya, nanti kaya kuyen. Ben ana sing praktek ta men. Jadi kadang kita wiridan seneng iku perkara ini ya penak tenang. Biasa misalnya kita bojo kan ya, anak bayi rewel, popo entek utawa waya nyawi. Kuwi pas wiridan. Pangeran kira so nak wiridan namu plus pengangguran. Nah, masalahnya pangeran ra kena dibodoni. Melok godhokno banyu supaya anget anak ngresiki popok ngewangi bojo dasar ngongkone mek ra sopan. Iki lho anakmu yo. Ora menak, ana menak. Lha iku aku yakin pangeran luwih rindu ngewangi bojomu. Perkarane iku sing ra sesuai nafsu. Nak wiridan penak nganggur awak resik. Mana wong wiridan suwi dadine wali tak jamin. Bendoh raine. Perkarane ana plus. Nganggur bae iki. Iki dhewe hikam lho, Rek. Nek dadi ana dua kejadian, ambil sing ora disenengi. Loro tenan. Kula nate isuk-isuk tuku apa to kurung tutup nganti notok ing nguri gara-gara entek. Tentunya kalau elek-elek di kilo kus atau tak kus atau apa ini, wah, bapak kalau entek, nanti kalau buka nong, lah tapi itu kalau jenar tuh, wah, betul betul kan kus gampang. Akhirnya senang wiridan kan, akhirnya kan lebih gampang entek, wah wiridan diganggu. Lah, aku pangeran pilih soal pasti rezeki ini, wah yang ganggu lebih ganggu. Paham? Lah iya, keribu, butuh kok elek, wah yang wiridan diganggu. Iku bahasa ning aras iku gak ngono. Wae kanggut wae ku. Nganggur kok. Dewi ritan ra enak piye? Rodok ngantuk sithik. Madhep keblek dengan penuh harapan, paham nggih? Sementara bojo ngensel trimo kon melok ngopoki. Anak. Anak milo rewel mu yo. Sabar, sabar. Lha iku nak cara hikam, ambil yang paling gak disenengi nafsu. Lah kancanan wong ya ora kan. Misale Ruhin mbek Mustofa ganteng di kok ruwet cocok Mustofa ya kancanan Ruhin. Nah, wis cocok iki kan kancanan. Pokoke ana sing ra cocok iki. Tapi ora cocok terus jaran berarti kesuwe aku ra cocok iki ya ra usah dimafhum pokoke ngono pokoke etikane wali golek sing ra pati. Akhirnya dekne bareng wis ngakoni nderekno pasar ning bojone nggawa barang malah gurune nyarat engko penak ngangkat kangkung kudu mbok go ning dasem atek mbok go ora mandi
ya Allah subhanallah niku muru ahyu iku sing mari kira wali-wali gawa takabur gawa napa lha mulane sampe nabi wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna fil aswaq. Nak tiang-tiang muka safa ngerti kena apa syaratnya nabi tau mlaku-mlaku ning pasar mergo iku iso menghancurkan takabur. Lah saiki kiai ning pasar iku muru. Ya kula nate teng pasar sak pasar ngewangi kula gara-gara anak kula zaman Hasan umur 4 tahun senengane tuku pitik warna itu. Wah, tuku pitik warna nu teng pasar ujung. Wah. Aku akhirnya kan bedang itu orang nangis. Wah, tak tutup. Ya sak pasar ora kula niku kiai. Ngewangi kabeh. Lah tekan ujune kok tenanan. Wah, saya tahu. Ya iki ape tawa malang yang kalau ngake. Wah, repot terus. Ya tapi kira sang kritik ya isi ragil mending pasar ya ilmu-ilmu cocok racotok kudu diwoco paham ya cocok racotok ya Quran itu raiso dihafus wa yam sunnah fil aswaq ya tapi orang kaya modern aswaq gus pasar itu mau gue belanja kulung pun gus mau ya repot kalau dikocok kaya juga-juga tak bisa diganti mal gus oh cakamu nak ini mal itu bisa ngilangi tak kabur kok keren apa. Oh, cangkemmu iki motive ngilangi tak kabur mal niku tak ngilangi tak kabur to. Mboten ah. Keren jero. Ah, sing repot iki sing kurang ajar, sing rodok seneng utang. Kenapa utang ngilangi tak kabur? Ayo repot iki. Wah, jadi repot ta iku. Tapi ora bener e menawa nek sithik-sithik yo lewah iku ngilangi tak kabur. Mereka Rasulullah nanti kabur dia duit nopo utang, tapi duit jaminan sing cukup gue nyaur. Dia jadi sampai nanti utang sing, dia jadi angel. Ono uang gue ratau jaluk uang. Kadang motive gue tak kabur. Jadi ran jaluk uang gue ape, tapi kadang uang mau jaluk uang itu motive. Lah nak dia motive tak kabur atau jaluk dan buatan. Kadang orang nonton gitu yang tak kabur sambil nyilas sepeda motor tongkor atau belajuk tulung tongkor atau belajuk, tapi motive. Nampun nonton ada nyilas sekali-kali gue ngilangi. Gak ngilangi takap. Bos wangil lah. Ya pokoknya walhasil itu nak ono barang loro sing jumbo, iku milih sing paling abot. Wangil. Misalnya ke nyileh, wabot tenan gengsi asa aku kok nyileh. Ya dok nyileh. Tapi nak faktor itu mak, ya dok kan nyileh. Lah iku pokoknya ukurannya. Lah saiki misalnya ke urip mati seneng di, seneng urip. Ya dok mati. Pokoknya terus nanti. Pokoknya ngelawan sing sing ora diseni. Tenan ya nak mulane wong-wong wiridan wong ngel dadi wali. Merkane niku dadi Abdul Qasim Masyur. Kowe kudu ning pasar nggowo ngene-ngene nak ben dadi wali. Mulane wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna fil aswaq. Mlaku ning pasar. Mulane dari Abdul Hasan Asadali. Abdul Hasan Asadali termasuk toreko yang ngono. Kuwi murid sing wiridan pidatone Abdul Hasan lucu. Di antara ajaran kuning kue, kudu gelem. Niki kaya miskin nanti kalau wacana takbir ini. Kudu gelem ngetero bojone ini, pasar. Lan kepentingannya bojone, maksud kepentingannya. Jadi siapa pelaksana asal dari Mokmari Wiridan tok? Wah, akhirnya mulai dong ngetero bojone duwe-duwe. Kalau orang tapi, neng pasar loh, ramal loh. Tapi ya, aku dikonco-konco sing suge-suge. Aswat itu bukan belanja, aku ngelebok nomor. Tapi itu dinyang, perkara ini. Tapi kalau yakin maknane ramol, gemol itu orang apa? Orang tawaduk itu malah gaya, gimana apa? Keren, keren. Faham ya? Akhirnya itu jadi wali. Jadi kon ngetoro bojone ning pasar digowo dhewe. Masyhur kan Rasulullah nanti belanja teng pasar di beto piyambak sana sahabat. Ya Rasulullah kula sing beto sahibul mata ahaku ayyah. Sing duwe barang pantas ya sing. Tapi Rasulullah, ini Rasulullah sing terkenal. Saiki usum adat kiai, kiai ning pasar iku gak bantu. Sementing aja sering ya, nek sering ambite ucul repot. Oh, tenan. Nek kula saniki pendhaka, tapi sik sering. Ya sese wong biasa, mboten sungkan biasa. Pomene saniki sementing nek ambite ora ucul tetep repot ta pikir mboten. Kula nan muhate nang wong tren.
Gusti di aboting lakoni syariat jenengan. Wis ucul bareng wiyen. Lho mari ayat niku ayat sorisa iki. Umpama ora ana ayate ngoten mungkin dewe ulama. Mari niku dewe Quran. Jadi terus dewe iku nafi dimusbatno di istisnai. Aku ora tau ngutus rasul kecuali yo gelem dahar wayam sunah fil aswaq. Wani syarat saya jadi wali yang tahu melakukan yang pasar. Yus ngono panjang, yus mau tapi niati gilangi takap. Tapi misalnya yang pasaran ngetok nona aku zehef, ngetok nona dua muake belojo ake bentok bodelo yo fair on we. Wong ngetok nona tawadu, mana nona gini sing kurang ajar kau kulo. Wah kulo tawadu, gelap ya. Wong utang si tawadu, saya repot. Di nana yang pasar kulo ane utang, utang kan mesti nopo. Mesti tawadu, orang maksudnya orang tawadu utang, maksudnya terus. Faham gitu, terus niku Abdul Hasan Asadili di antara tausiah nak pas ngaji ni gue jomok wiridan to wiridan gue ono ngangguri gue kudu ngetoro bojom neng pasar fi hajatia ono tambahane apa fi hajatia memang kepentingan bojo ya Rasulullah ra wis nabi niku sering dijaisa nonton atraksi seni tiap habasaru agak ada seni wis pokoke seni cara mriki seni pencak no Aisyah nyuwun delok ki nabi gendong. Lalu bareng Aisyah wis gedhe nggih mun prawan wis gedhe lho umur 17-18. Niku nek Aisyah ngamuk nabi sampe ngono kok nyongko nabi. Dadi nek karo pira dituruti antal ladzi tasumu annaka nabi. Ngono kok ngaku nabi apian. Ditau di karo pira dituruti. Dituruti. Sabar. Dadi syaratnya dadi nabi ya gak butuh barang. Repot. Ulane ceritane ugo dulu jadi ono wali. Didolani kancane pas nglarate ra karuan bareng kancane takok bojo ning ndi ning alas larot dawa mung ora bali dipangan mah kewangkem eleke mun lha iku waline mulai ku ibrik-ibrik golek kayu gene ku diangkat macan macane do nurun bareng suatu saat walhasil pegatan kuatan kancane dolan meneh bojone sopan bojo ning ndi tengah alas gitu ngono selamat kedem ale rawuh dipikul dhewe pas takok. Lah saya kira lebih kau tahu, tuh cukup solih aku, gak keramat. Tuh cukup solih aku, gak keramat. Zaman tuh cukup juga keramat. Mengani anak wali-wali keramat fasad. Nah anak wali keramat mau mulai fasad tak? Mesti bujuk nih. Kok iso? Tapi belum tenang. Loro bojone iki iki gedhe nak ngamuk kiai kondange ora sing ngarepe bojone takobal wa minal. Lha tapi ku ora masalah mergo dadekno tawadhu ngono lho maksudnya dalam dunia wali. Lah jadi kan diamuk mbek dimanja ge seneng di. Seneng dimanja berarti diamuk sing abot kan. Lah sing khat yo diamuk pokoke sing bakso di abot iku sing wis dilakoni yen latihan dadi wali dadi dak. Wiridan campur nganggur eling-eling. Jadi pas wiridan akhirnya yo dijeluk mbokmu ta bojomu kon ngewangi ning pawon. Yo ngewangi, mergo iku luwe ber. Izar ta pasan alikane jumbo alikane ngatasi sira wa amroni perkara loro. Fangdur, mongko ning alono sira akolu rumah ing luwe abot-abote amro ini ala nafsi ing atase nafsu. Nah iku fatabihu mongko anuta sira hu ing akola rumah ala nafsi. Fainahu mongko sak tengge kelakuan kula sekolah ora abot alihe ing atase nafsu. Apa ilama kecuali perkara kana kang ana apa mak iku hak kon iku bener walam. Ngoten mawon kula ngapunten ingkang kathah sugih-mugi niki barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.